Aku tak kepo ya nek salah nganggo klambi kuwi. Aku tunggu tae. Ya apa ndak? Oke kuwi wah. Bunda tenan rasanya kayak Ya Allah, padahal aku sih pengen. kayak masih mual. Aku deh Mas, sama dikerok. Mual ngono. Dikerok salwa juwesong kabeh. Tumben gelem ngeroki. Ya terpaksa sih. Ambek Astagfirullahaladzim, ngeroki mbokane iso koyo ngono. bar lah dijuwontang berkeroki. Astagfirullahaladzim. Alay. Astagfirullahaladzim. Bunda ya nek gak lara wis salah ya. Apa nek lara padahal aku ya nangkon nang iku Astagfirullahaladzim. rada bulan ya. Untuk rene ndak. Geser koyo piye? Wes, apa geser? Wong iki sapa sing gak? Ya Allah Gusti. Ayo aku masuk melek mataku ya. Sikilku melek-melek tek kucu. Ijen dikon ngadepi ngene iki aku ya. Ndak mundur lah. Pal. Wong aku. Terus terus ya kita ngene ya sing sebelah kene. Gluwadot kene ya. Sayangno. Dia taruh dong ngene nah. Mampu kan mundur. Saiki mau aco-aco no. Murah-murah nek aku semono ae. Padahal ya aku dikon mbah-mbah asisten dikon mbah-mbah. Bunda jenenge kene, aku ki angin ku rada rene. Jenenge tangan kan yo otomatis ngene yo. Iya. Kok sing tak contong ngene yo. Kesenggol sini gue ada kami. Ya Allah, wah, aku mau contong. Ini sumpah alay banget. Sumpah. Wih, dia apa namanya sinetron terus cocok sih. Cocok. Drama queen. Apa nih bener-bener sing loro ngono kuwi. Iya. Kenapa sini? Sing kabine suwek-suwek gobak ngono ki. Abi saya gobak yo pengemis ya. Enggak pemulung. Bawang putih, terus kenten kubane. Aduh ya Allah. Nang, aku pengen rokok nganggo klambi nem kuwi ki satu Ya, sih. kudunge aku satu sih. Kudunge luwih HP. Apa jenenge luwih HP biru apa? Ivory. Ya, Nang. Tapi nek ndelok kudung menurutku itu di saat dia sudah make up. Karena kan nek umpama ndekne gak make up kan rupane ndekne kan ireng. Dadi ini kan ya mesti kuwi. Biro wis Kosong wira-wira sana. Siapa? Dia jalan putih handi be aku. kosong. Oh my god. Jadi berarti bertambah jadi. Enggak nganggo Tambah. serum. Wis dang kok, tenaga kok. Jadi iki apa nek arani aku mbek Bunda iki kadekne aku pengen ndak salah nganggo kebaya iki koyo piye dikarenakan maksudnya koyo apa nek arani kan bocah iki kan rada lambu. Kan ndek kae dijajal kan pas Iya. sik urung di Heeh. permak. Iya, oke wis dipermak guys. Wis guys ben salin sik, mosok salin tapi video. Lah malah ndelok langsung 1 juta views. Lupa kata aja lagi. Gimana tuh? Suwi man. Masya Allah, tabarakallah. Ih, ya Allah pantes Yunda yo sepatune. Ih lucu. Lucu loh sepatunya. Sek. Kita nek nge-shoot itu harus dari aku dari bawah. Shoot ke atas. Bolongan hidungnya tetap gede. Lele, iki kudunge iki apa Ivory? Sek, ini kita harus tanya dulu. One-setnya berapa kebayaknya harganya? 200. 200. Atas bawah. Bawahannya 65. Terus iki. Kerudungnya. Kue? Iya. Aku kabeh kuwi nek tiba-tiba Ivory aneh ya. Iya, soalnya aku ndelok ning TikTok lah aku nganggo yo Iya. kayak gini. Heeh, nek Ivory aneh. Oh, ini apa godrok apa mau? Iya, ngene. Nah, jelas. Aku kok balik. Enggak kayak ngono kuwi, Bang. Nganggo toga ngono iki bareng. Ora tau gale mok koyo apa jenenge samir ngono kuwi kok dikalung ngene terus wis. Oh, Masya Allah. Iku sing nyalong ngono sapa?
Yo antara gak no. Kepala sekolah kan tetepan. Yo tetep. Dikandel ambek apa? Ya tidak tolong ini, gue yo iki mlaku ning ning ngarepe dikalungi terus medun. Wes, dikalungi. Kok aja nandang lho ayo. Engko malah ngono orang wayah disamirno kok udah wis ngene sik. Kenapa? Kenapa nangis? Tak contoh mang. Sebelah itu dong. Hah? Kenapa nangis? Aduh. Kok malah nangis sih? Tak contoh mang, ya wes minta maaf ke contoh. Kenapa nangis? Nggak, aku udah bunda nangis sih, aku tunggu dah. Malah itu nangisnya terus ini kayak Terharu kenapa? Terharu piye aku sumuan. aku nak lupa piye lihat aku gede apa. Yo tekak ya. Gini. Iyalah. Oh, tapi Kenapa? Ayo bercerita pelan-pelan. Tarik nafas. Buang. Tarik nafas, buang. Ayo. kok ini kerawil? Terharu. Tahun ini yo tahun piye yo Pak yo. Cicinya lulus SMA. Cicinya lulus SMP biar kan. Dulu apa aja cici ngono kok moro-moro wis. Jadi kok cepet men ngono lho yo. Aku bayangno kok do lulus kabeh, do kerja do. Dadi saya nungguin. Gak bisa ngempet Gak apa diprono sih. Apa-apa. maksudnya ki mbok mang roh sama mau kebayang lho tapi koyo piye nanti Sentuh. Walah, maksudnya bunda perasaan ini kan KCM mereka itu adalah 3 tahun guys selisihnya. Dan nek 3 tahun di sekolahan iku tetap ngono kuwi. Engko nek masih apa jenenge lulus SD, engko terus mari ngono masih mlebu. Nek SD kan jadi 3 tahun ngono. Terus iki kan KCE 3 tahun kan ya pas ya guys. Iki mlebu SMP masih mlebu SMA dinane kae. Terus mari ngono iki mlebu SMA ya masih lulus wis ngono. Terus mari ngono 3 tahun kas apa jenenge iki metu SMA masih ya wis duwe gawean kan ngono. Wis bareng ndak malahan bunda wis nuntasno. Tapi nek kowe iya piye ngono bahasane Bukan anak mentah lagi. iya maksudnya ki piye gak iso ngomong aku sendiri gak iso mengungkapkan perasaanku ki yo sing roh aku deh tapi gak iso tak omong no. ya terharu guys, anak sing maksudnya mbiyene diopeni dewe cara mana bunda kan tanpa bantuan dari mertua ataupun orang tua. Bunda kan anak satu-satunya sing maksudnya rantau lah hitungane maksudnya kayak tidak maksudnya sendirilah ngono, gak sing cedak wong tuwek ngono. Adik-adikmu juga kan masih sempat di sini jadi kayak apa sing wae ngomong dan biar kan bunda ki dia umur 2 bulan ki tak jak ning asrama wis tak openi dhewe sampai duwe adik sampai Iya. tugas sampai opo maneh koyo Dewe lah ning intine. Malang dhewe tak jak ning Minahasa tak jak pindah mrene maneh Mas iki tak oyong-oyong paribasane koyo kucing ngono kan Iya. digunjongi Terus kabeh. Dadi iki koyo perasaan piye ya yo seneng tapi ki koyo enek rasa piye ngono lho Pak kok moro-moro wis gede sing tak seneni mendino aku ki mesti neni anak bukan guru-guru keting Mas iki ben ndek esuk ben ngerti lho dunia iki keras ojo terus rasa iki sing ada rumah tuwa aku ndek Pak ndek mbok tadi gak iso mandiri ngono ki.
Tujuannya I know. orang tua mendidik kamu keras sih supaya kamu nanti di luar ki gak kaget no. Dan kulino dimanja, aku gak tau mek popo. Apa dilatih kan beda ya Pak. Bener. Mesti dene bakalan kaget nggo dene. Kok biyen zamane Mbakung memang Mbakung ki keras, pendidikane keras. Anake kudu iso tanda gawe sembarang kudu iso. Jadi memang saat aku dicolno kerja di Surabaya nanti gak kaget sama sekali misalnya kayak kasarane melok wong ki piye. Rasane melok wong, rasane Gak kaget. Aku tidak iso meneng ya Pak. Cup. Bundanya dilus-lus, dipuk-puk, dipuk-puk. Yo ati seneng, yo ati maksudnya yo ati yo semuanya lagi campur aduk menjadi satu. Jenenge wong tuwek sing ape mengantarkan anake ning gone maksudnya yo jenjang sing lebih teh kan itu tetep maksudnya rasane ki ikut maksudnya pikirannya ki tetep semrawut iki maksudnya anakku nggung rasa sisi kuatir orang tuanya sampai kita besar bahkan sampai kita memiliki anak itu tetap ada tidak akan pernah hilang rasa kuatir kuwi tapi kuwi kembali lagi kan mereka juga sudah maksudnya usianya wis matang untuk dicolkan kita yo tinggal ngewangi menawa ini enek butuh iki kene ngewangi ambek dongane ngono koyo sing pinter jijak kowe amen kowe bar ki SMA ya rungokno nek dinane bunda iki rungokno iki nek kowe sithik-sithik aku kok gak oleh aku gak kok kancaku wong tuwa iki duwe iya kok gak iso aku padakno kok wong tuane kancamu moh aku jadi ki aku wong tuane kancamu kowe kancamu jadi pendidikanku nek kowe kok ngene ojo padakno karo pendidikane wong tuane kancamu ning kancamu aku paling gak setuju itu karena setiap keluarga itu punya pola didik masing-masing dan itu aku mau seandainya mereka pengen pola didikku monggo tapi aku tidak mau meniru pola didik orang loh jadi aku punya prinsip sing cara didikku ki kayak ini apalagi dengan anak perempuan itu sangatlah perlu didik sangat proktip karena apa karena mereka itu memiliki sisi kepo yang sangat luar biasa yo pengen metu bengi diterno ayah ya wis nurut ayah ki berarti sayang kowe peduli mbek anakku ki piye engko nek sampe ning dalan kepiye-piye aja koyo ngono ayah mosok ngono gak oleh ora oleh ki mergo apa mergo sayang kowe nek wong tuwek gak sayang anak arep sutoh kowe gak mulih ki lho dibeno rungokno kuwi omong tenan arep sutoh arep gak mulih arep gak mangan arep gak adus arep kowe gak kelamben wis terserah wong tuwek sing gak sayang arep sutoh wis gak peduli itu namanya kurang belas minggu kurang berapa ora diurusi kemana-mana iku komunikasi kudu misalnya kayak HP kudu selalu on ojo ngopoki nggo HP tapi ditelepon gak kena ngono ki sing paling wong tuwek gak seneng setiap ngono ki yo wis sampe aku nelpon kancamu bayang ngono ki mesti kan yo komunikasimu kan duwe paketan enggak alasan gak punya paketan biasanya berdering tapi enggak misal sik potong misal kamu gak punya paketan otomatis kancamu sak gelombok kan nenek sik aja mbok potong misal ngene tok ngabari nyilak apa ini dulu ndak aku kira-kira aku mulai jam 3 wis ngono tok lho karepku ngono wis ora usah protes ora usah argumen aku gak seneng wis titik nah terus nek seandene iki pengembangan jam 3 urung bar engko kira-kira sampai jam gak sido jam 3 yo ndak iki berkembang soalnya hubung bisa dicanda urung bar aku mulai jam 5 yo kan ada kabar orang tua gak khawatir bener gak kira-kira pola pandangku, pola pikirku, pola ajarku bener gak? Wong aku lho ning ndi sak momone koyo ning wah, kowe nek mulai sekolah bunda ki ning kene, engko kowe ngene. Selalu ngono gak bunda? Kuwi padahal kowe tak ajari kok ngono. Aku ning ndi wae kondo. Seandainya aku blus kowe dijak Mbak Repan ngene Mbak Ida kono ndi. Wah, bunda metu mbek ayah ya. Kondo gak bunda? Karena apa kowe ning ngene nek sampung pengembangan ngono kuwi mah gak kondo. Salwa itu minusnya di komunikasinya dia masih jelek.
seandainya di situ sama mau kegiatan sekolah. Nek guru gak mungkin gak dipaketan bisa. Bu, Kowe kae sing apa izin aku kan lho, gurumu sampean sing telepon aku. Iya apa ora? Eleng enggak? Seandainya mbok silaki HP, Bu, aku tak WA bundaku. Ora kira ngentekno 100.000 WA. Iya enggak? Iku sing perlu mbok perbaiki iki iku. Minusmu di situ. Kowe nek ning sekolah dipuji gurumu salah A B C D E F G lurus ngene. Nah, sedangkan kamu komunikasi ambek nganu ngono lah. tapi menurutku satu itu, kamu harus memperbaiki komunikasimu. Wes titik. Kali. Kan? Nah, iku. Wes iku tok. Kamu harus memperbaiki komunikasi kamu karena slot gede iki kowe nyelot. Maksudnya kegiatanmu yo banyak ya kan, apalagi kowe nek SMA pulangmu yo sore ngabarin, mama sore. Itulah. Ndak aku apa bar iki apa sore sithik yo sak jam apa ngani iki ya itu komunikasi. Seandainya berkembang, Masku kok ngono ki malu yo. Izin toh. Dah aku ki mulai sama SMA sampai setengah 4 toh. Iya. Iku langsung kelompokan ya ndak kan sampai setengah 5. Lah seandainya kelompokan itu mau berkembang. Nah, Berkembang dah kok urung bar. Enggak aku kira-kira paling jam 5 dan gak setengah 6. nah, Kan enak toh. Nah. Padha penake. nah, Aku posisi ning kene dan ngomong si A, si B, si C, si D, si E. Nah. Lah kuwi paten. nah. Mudang Nek iso kok malah Sherlock. Oh, wong Nah. ben percaya mbek aku. Ora usah terus kita gicek kowe tak ngomong. Ya ngono tak tangisi. Kau itu salah yo. tapi tenan dari aku pun yaitu aku sangat memberikan kamu masukan yaitu adalah komunikasi Wes le, aku angkat di telepon saiki tak angkat lho yo. diperbaiki apalagi saiki apa tambah gedene apa tambah SMA nanti nek apa kegiatan pokoknya harus ngabari setiap apapun harus nomor siji langsung telepon bunda VC didohno ndak aku ning kene ndak iki kegiatanku ndak iki sing Aja nek iki di ngono PC. Bunda gimana ini sih? Mana kurung kan aku mana? Aja koyo ngono. gak apa-apa kita dianggap sebagai anak mama papa itu ndak apa-apa Ben, yo ngene kene dianggap yo trek depak dembok. Aku gak yatim piatu. Wes. Gak ngono terkadang kita begitu tak angkat yo. Langsung ngono ora yo. Bunda barang yo engko tambah SMA yo sabar. Ngono lah yo. Mergoy tak omongi. Wes hilang akal sehatku karena apa? Di WA dibales ora, diteleponi diangkat suwe. Kira-kira sing maune sabar udah dadi meledak. Saiki nek balon kan dikompo terus, dikompo ya mbak meledos. Aku tak berkata ya. Dak. Kayak yo omong ya, kayak space omong. Cara yo. Heeh. Tidak aku loh ya sama aku. Sing remaja apa nih sing kelas 3 kan cara mono kan ya karek kapan neh no ambek kanca-kanca SMP. Sik aja dipotong sik ambek kanca-kanca SMP sebelum beda sekolah kan tetep bocah kan duwe keinginan sekolah nendi ngono kan. Nah iki mumpung lagi awur ngono ki terkadang awur ki lho. Gak enek sing nyekel HP. HP didilih kabeh omong-omongan. Dadi iki kok kene iki keasikan dhewe ngono ku yo. Aku terkadang juga HP ku lali tak silent kabeh. Dadi aku yo rara ngono ki nek enek kancaku ditelepon ngono ki lagi aku. Oh iya, Mang, Bunda. Anu lagi dari itu diubah maksudnya ngene bener kowe apa maksudnya apa kumpul bareng ya ndak tapi sebelum itu kan kamu ison juga apa dulu Bunda aku lah nggak ngumpul yo lah nggak enak-enake apa jenenge cerita dan lain-lain engko tak kabarin nek aku pulang jam berapa kan iso ngomong ngono saiki iki apa-apa diubah ngono wae oleh kok kowe iki apa cerita sampai murah muntuk apa oleh cuma tapi kowe siji ngabari komunikasi kowe iso ndek bojo piye Dan iki ya Mas, sak umpamane kumpul mek koncone 2 jam karo nek omongan wis murah. Cara untuk iki nganu wis sak rinjing. urung dah 2 jam ora. Malah cangkeme nek gak mek jluber ya ora iso. cara mono ki 2 jam iki kurang. Cara mono mau dolanane tak ora ngomong-omongane.
Ngono ndak. Tapi ya memang kamu harus ngerti carane ngabari, komunikasi, gondok lho wawang mbok ngono terus sih sumpah. Ngono saiki ngono sampomone. Maune sing suwi ngono terus ditelepon diangkat tetep langsung berok ya. Iya gak sampomone kowe lah. Lah tapi iki cara ngono iki menggelegari suarane. Tapi kayak padha ae. Tak enteni suwi buka mobil. Kosi. Wes, aku engko diparani. Aku engko ae. Engko aku mulai. Ditutup nah jebles wis langsung mire. Apa gak ya wong buka. Mbak, maaf ya, aku marah buka HP. Aku iki lho dijelasno. Ora guys, buka mobil jangan. Kosi. Aku ki ya, aku wis bisa mulai mengenal diriku ya. Lah, saurunge ki ora mengenal dirimu. Nek mengenal aku gak iso mendeskripsikan. Terus meneh piye ya? Aku ki gak pada iso nek mbok kon cerita langsung. Kayak misal ya, aku jadian ngene. Misal di sini Bunda ngono. Terus aku kudu langsung cerita ning kono kuwi aku gak iso. Jadi aku butuh koyo mikir sik, engko nek aku bakal cerita iki, engko saurane piye? Engko mesti nek saurane Berarti nganu golek alasan dhisik. sik nek berarti aku langsung Aduh, cerita, psikolog mesti aku langsung seneni. Langsung ngene soale aku wis gak ngabari, makanya aku muni. Kok sik, engko tekano malah gak aku cerita. Tekano malah sok lawak apa dicuplek. Yo ora. Yo ora. Arep muncrat tak yo. Itu nih malah. Kok sik lah cara ngono ya. Yo jen enek sesuatu lah sekira ya nu yo. Cara ngono ki ati ki wis kaya kudu kemlebar ya. Daripada aku kok omongan ambek Bunda, malah mencak-mencak apa sesuatu dari omonganku sing dar-der-dar kok ya gara-gara lara ati Bunda, mending aku meneng ae ning kamar. Kuwi kayak space waktu sik nganti aku metu dhewe, nganti aku omongan dhewe maksudnya. Omongan dhewe bentong. Omongan ambek Bunda, kono ki lha tak Mang kenapa ya wah? Nadane Bunda ki aja. Kenapa? Senggat. Nah, gak ngono ki ning ayah. Lah kuwi enek sing senggat. Ya ngono kuwi. Buak. Ya iya boleh. Ya maksudnya ki sabar. Guys. Dengan hati halus. Dino kamu enak dokter jiwa. Ayo loro kalon tak Aku gawa. mah. Ayo. Gitu ae ning rumah sakit. Ayo bareng yuk wong telu yuk. Dokter jiwa kabeh. Kejiwaan. Iya, sama waesan. Ayo. Ya Kok iso bangetan. Udah wis pokoknya kuwi wae pesenku. Nek pesenku komunikasi diperbaiki titik. Komunikasi diperbaiki. Entah komunikasi di rumah atau komunikasi di sosmed atau komunikasi di chat. Komunikasi diperbaiki sama keluarga titik. Jadi aku esok kuliah ngerantau dhewe atau ngabari wong jecek kasokan bimbisem. 24/7. Ayo PT terus iki. Kok iso? Kok komunikasi ini sangat minus guys, sumpah. Tapi jadi pemesan kan ngono. Komunikasi SMP ki cek bento. Nah, yo iki ya Allah iki cara mono ki. Apa nek yo ngono. Tapi nek gak mulai dari sekarang, mau mulai dari kapan? Roh yo maksud iki ape tak mulai ae yo cara mono. Terkadang HP ku aku lali ngecas ngono ki, karek telu yo tak buka wis menteri main peringatan terus ngono ki sapa sing gak wegah buka HP. Main peringatan terus yo. Kan nek karek telu ngono ki wis gak iso Cerok lah ayah. Ayah selalu tertib sebelum tidur dicas. Iya maksudnya ki terkadang kan aku keturunan yo, enek fase keturunan kayak Makane nek ape dulu rasanya kelape. Sing loro ya padha ae ape mekan drandang. Aku ya akhir tak ngono ki ya Allah aku nek pengen keturun gak ada sing ngecasno HP. Terus kayak iki HP ku karek 5. Dendani wis ta dino kemis ya ning dokter jiwa. Sarung ki mempunyai ciri khas masing-masing kuwi mang lho. Kok iso? Bunda ngene, menurutku ngene. Wes guys, ini tukaran terus kan ora barbar iki. Iki masih durasinya sampai 1 jam ya tukaran. Kok iso? Nek menurutku ngono. Ngono ya Bunda encen Rasa cara mana. mikirnya jangka panjang, sedangkan aku ijek mikir nek diseneni piye ngono. Untukku nek lagi kadung anu ngono kuwi. Ya mikirku
Nek disnani piye? Aku wis megang ngrungokno disnani. Ngono. Wes yo, wes guys yo, terima kasih. Pokoknya intinya pesanku siji wae, komunikasi diperbaiki, bunda barang nadane bicarane nek menawa apa jenenge. Nek mau pas langge anak langge dianunan ngono ku yo rada didukno sithik. Tapi sumpah ndak kayak suara mbiyen terus suara bunda dan mama saiki nyelat kayak mbok polno, kok kendang suarane mi kok coplok. Nah iya makanya kuwi semua orang itu butuh dievaluasi. Lah kok dievaluasi terus yo gak enek perubahan. Iya bener sih tapi. Evaluasi kok gak enek perubahan. Lah kan untuk menjadi lebih baik kita butuh evaluasi, memikirkan ini bener ini salah orang terus lagi diperlakukan. Ini aku cek mikir, orang tak perlakukan. Selengkas paling ngono. Wes ya wes pemirsa, tunggu dino Kamis aku tak dokter jiwa bareng-bareng tak gawe konten. Tak takon dokter aku ki dokter penyakit apa ya jali. Stres aku yo nangis ngadepi. Kok iso wes guys, sekian dulu kontennya. Terima kasih. Ini Salwa wes pakai ini. Jajal pakai kue kudungnya. Ini kudungnya pakai warna apa ya jenenge? Nek kalian takok warnanya blue. Enggak, aku kan tuku apa ya? Blue apa ya jenenge ya? Blue band. Blunder. Apa no Pokemon blue apa ngono wae Pokemon. Pokemon sak spesies sampe Ipori. Sing apik apa? Warnane sak sing cerah-cerah ngono kuwi. Oh, wis sampe kuwi wis sampe kuwi. Kan iku ku make up. Apik kuwi wis titik. Wes guys, sekian dulu kontennya Pawa. Terima kasih. Semoga sukses selalu Salwa, sing pinter nyelotar aja nyelot bento, pinter ya digo mulai gak meneh sekolahan tok. Ya. Pinter tinggal di sekolahan kok. Ya, kepribadian itu tuh hanya satu aja kepribadian ganda kowe, tak gicak kowe malahan. Heeh, wes, rasa bantah kowe. Kok iso? Sekolahan nek pagi karek turu aja tuh ngono. Gitu wes. Wes guys, terima kasih sekian dulu kontennya Pawa juga apik iku itu eleke dan selamat untuk kalian semua yang sedang graduation entah itu apa jenenge lulus SMA, lulus SMP, lulus SD ataupun lulus kuliah. Semoga kalian selalu menjadi orang yang terbaik dan sukses selalu. Amin. Sekian dulu kontennya Pawa. Wassalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh.